Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih wonten ing pasinaon basa Jawi. Sareng kaliyan kula menika wonten pasinaon basa Jawi cerita rakyat kanggo kelas 8 semester gasal. Ingkang gadhahi kompetensi dasar 3.1 memahami isi teks cerita legenda lan tujuan pembelajaran. A. Siswa dapat mengartikan kata yang dianggap sulit. B. Siswa dapat mendiskusikan isi teks cerita legenda. Dan C. Siswa dapat mengungkapkan nilai-nilai luhur yang terkandung dalam cerita rakyat secara tertulis. Ingkang sepisan, wonten pangerten cerita rakyat. Apa to sing diarani cerita rakyat kuwi? Cerita rakyat yaiku perangan saka kabudayan Jawa kang sumebar lan ngrembaka ana ing satengahing masyarakat. Biasane awujud lisan lan ana sing tulisan. B. Wujud cerita rakyat. Cerita rakyat menika kaperang dados 3 macem. Ingkang setunggal A. Mitos. Mitos yaiku cerita kang dianggap bener-bener kedadian. Prastawane ana ing alam daratan, segara utawa langit. Tuladhane ana Nyi Roro Kidul lan Nyi Lanjar lan sapanunggalane. B. Legenda. Legenda yaiku cerita kang dianggap bener-bener kedadian. Biasane cerita mau ana petilasan arupa watu, gunung, kali lan sapanunggalane. Tuladhane kaya cerita Baru Klinting, Kawah Sikidang lan sapanunggalane. Ingkang C. Dongeng. Dongeng yaiku cerita kang gawa kewan lan mokal anane. Biasane dongeng kuwi ceritane babagan kewan sing isa nirokake omongane manungsa lan kegiatane manungsa kayata kancil nyolong timun, keong mas lan sapanunggalane. Cerita rakyat uga nduweni titikan utawa ciri-ciri. Ingkang sepisan A. Panyebarane kanthi lesan. Ingkang B. Nduweni sifat tradisional. Ingkang C. Jeneng pangriptane ora ana sing mangerteni utawa anonim. Lan D. Kolektif, yaiku ceritane sing diduweni masyarakat. Banjur menika wonten unsur cerita rakyat. Cerita rakyat menika wonten unsur-unsur nggih menika A. Tema. Tema yaiku under-under cerita rakyat utawa ide pokok cerita rakyat kang ndasari lakuning cerita. B. Latar. Latar yaiku latar belakang kang bantu cethaning laku, ngemot wektu lan papan panggonan. Ingkang C. Paraga. Paraga ing sajroning cerita bisa uga dimangerteni saka watak lan tumindake. Ingkang D. Alur utawa plot. Alur utawa plot menika rerengkaning prastawa ing sajroning cerita. Banjur ingkang E yaiku amanat. Amanat yaiku pesan utawa nilai luhur kang ana ing cerita. Ingkang F. Sudut pandang. Sudut pandang yaiku nyeritakake tokoh, barang, papan, kewan lan sapanunggalane. Ingkang G yaiku konflik. Konflik yaiku perkara kang dadi penjurune cerita. Menika wonten tuladha cerita rakyat ingkang jenisipun legenda. Yaiku legendane asal-usul Desa Bonorowo. Nalika Desa Bonorowo kang manggon ana ing ereng-ereng Gunung Merbabu arep nganakake upacara bersih desa. Adat saben sadurunge upacara bersih desa, wong-wong lanang ing kono padha mbebedak. Ing dina iku wiwit esuk nganti meh sore, sing padha golek kewan menyang alas durung oleh kewan siji-sijia. Wong-wong wis padha kesel. Ana ing pucuke Gunung Merbabu padha leren, lungguh lan ngudharasa. Ana apa dina iki mau? Biasane akeh kewan, kok dina iki mau babar pisan ora ana siji-sijia. Sinambi lungguh, ana sing mbacokake gamane ing oyot sing dilingguhi. Kaget, ana oyot kok tlutuhe abang kaya getih.
banjur disetitekake. Jebul oyot mau daging ula. Ngerti iku banjur rame-rame padha dicoweli, diwadahi, digawa mulih. Wong-wong padha seneng atine anggone mbebedak oleh asil. Isuke padha dimasak. Wancine matengan, bocah bajang mau banjur mlebu omahe warga njaluk nembung pangan. Nanging ora ana sing menehi, malah disia-sia. Bocah mau mlebu omahe Mbok Randa, njaluk pangan banjur diwenehi. Sawise mangan, bocah mau banjur pamit dumateng Mbok Randa lan menehi paweling, "Mbok, mangke menawi wonten banjir, panjenengan numpak lesung kaliyan betok entong." Bocah mau banjur nganakake sayembara mbedol sada ing pelataran sing kanggo upacara resik desa mau. Ananging boten wonten ingkang saged bedol. Bocah mau baru klinting njabut sada, banjur ing kono merapul banyu. Saya suwe saya gedhe lan banter. Nganti desa Bonarawa kelep lan ora ana sing slamet kejaba Mbok Randa. Mula desa iki mau wis dadi segara, banjur diwenehi jeneng Ambarawa. Menika wau tuladha crita legenda saking asal-usul desa Bonarawa. Muga-muga pasinaon iki bisa mbantu awakmu sinau ana ing omah. Matur nuwun.